ayo pias piye lah mikir kerja mikir iwak. Kaya pas kaya pas akhirnya kita kelar tak kok iwak iki akeh sing takut ini sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki timbangane kesuwen lur, ki mangalur critane semang langsung tak telepone Sodik mosok yamene urung mulih, tak telepone sik ya. Tenang lur. Gue diangkat mang soalnya sing angkat bare anake. Duh. Wis mulih ae. Darene lho. Blotong curhat ki rumuke ki lho, nyuwantur kaya jadi ini sedek dari ini cepet 5 menit kok ini lah lambulet malah tak gal cepet oke Pren, ini satu jalan perjalanan kesini Pren, langsung dipantau saja nanti tunggu. Oke a few moments later. Telepon nae Gila, gila, uang lo. Gila ini lo, kita mau. Gaya telepon-teleponnya. Ini apa? Nah iya, mas tau dalam. Lepar kesek. Dalam lepusek. Mas udah mau gremeng aja. Dek, gak makan iwak, iwak tak putas. Ya, Pak Jene. Lah, yang ngomong tak? Lah, belalah iwak tak kuras. Orang enak. Dek, masalah orang enak, kok teko dengan aku? Jura iso, tetap tak gede renteng no. Orang iso, aku tetap gede renteng. Kata-kata orang enak, soalnya aku enak nuduh aku, tanpa bukti dan cari. Orang itu, sudon. Orang iso, sudon. Sudon apa sih itu? Sudon, ya. Perasaan buruk. Jendengnya ini podar nuduh. Jura iso. Kok orang iso? Aku sudah ini karena ada kata-kata mesti ya ini mau ya saya ini loh, saya sudah ini di batin nah. Udah ini saya ngomong jadi saya ingin ini loh gue kok bisa di pemikiran kau yang ngomong ini dasar ngopo tak gandeng rentengan ya loh mulai dari awal makan nih jawab kamu ya nyapa makan nih warna potas ya terus ya wajah deh terus yang kedua waktu jaring bocah ini loh wajah jaring kok jawabannya jam tugas. Wei mau ngerti jam kerja, jam kerja. Ya, itu. Wei jam kerja jelas. Terus pengen telu nih teh. Dikirimi wak kalian jupuk karo saus sugeng gak percaya kok terus teh. Jawaban nih, gak dumenu orang mau kuliah itu. Akhirnya lo yakin aku. Terima kasih. Kau nak mau kuliah ini? Iya, jauh. Aku dah jero mau kerja. Proyo besar no, nak iwak gene. Terus? Ibu di kene caca sing kerja-kerja kuwi to. Kuwi kanggumu. Ya iso to. Nek kanggumu gak. Lah terus piye? Iso, maksudmu piye? Aku kanggumu kok karena aku modalku wis akeh, kowe modal dhewe. Lah iya aku yo modal padha ae. Kok kowe gak begitu stres, sing stres pak aku. Lah, piye salahmu to? Iya to. Yo, iwake kowe iki salahmu. Salahmu. Aku tak kira sudon. Lah kowe kok iso tak udhe semangat akeh. Iki lah. Oke, cek kowe pas jaring. Iso kok. Jaring karo mau jaring. Iyo, iku praba aku sih. Lah kok praban? Wis sing penting kuwi dhe saksi karo bukti gak nek nguduh aku iki. Pi dawa lho usane iki. Masa dawa iki dawa. Dadi aku ya lho. Piye piye piye. Iku golek bukti saksi aku yo anu dan ora lek to. Tenan iki golek apa iki cek. Terus tenan. Yo sih golek bukti apa? Curiga. Kok pikir golek apa iki? Iya nek ayu ae dijelen. Ki, apa ki?
Apa iki? Iki apa iki? Iwak apa iki? Apa iki? Wis iwak. Nila. Wis sembuh. Oh. Iki. Aku iki wah sing dunduman kok ngene sugeng. Wes kok gak usah. Wes gak bukti nenek. Wes gak iso. Wes saiki ngene telepon sugeng. Telepon sugeng ora usah. Arek gandeng kok celuk kok gak jane. Kayaknya arek ngomong arep janji ngono ta kayaknya paling yo. Ngomong di telepon paling yo gumus sore ini. Terserah aku bukti nenek. Nek jane. Iki opo iki sih? Iki wanila bucu. Yo wanila iki dunduman dhewe. Kok nuduh aku. Iki sedangkan barang iki jelas bakar nek gue lho. Aduh lalu-lalu kowe. Aku selalu dawakmu ngene malah. Kowe tak kene iwak moh berarti jangan-jangan kowe wis ora. Bukan masalah jangan-jangan sing aku gawe oke ben dikono cacah. Iwak bodol iso gol kok. Ya kecol sapa? Golok ono sak kecamatan kene. Lha kok sebenarnya jawabannya apa? Aku tuku kecap. Bukti nek. Gak, jadi sugeng kowe tuku kalung. Ya masakmu iso. Celeng aku iso. Ora iso. Oke. Jangan-jangan harus hilang. Kayak gitu. Kayak apa buktinya ini iwak dunduman. Kok gak urusan di dunduman. Kok beli iwak entek ternyata ya mbok kromong le dewe. Gak lho, telu lho kok. Telu sing caki sing ketok lek sing iki iki. Kowe mulai stres. Kalung? Kowe jadi sugeng tuku kalung. Kan mung jepit gas kuwi. Sugeng kok rene. Kowe to. Sugeng gak kok rene. Aku gak tau rene. Teleponen. Aku berklaim, aku sudah iya. Kabeh kudu jelas. Wong kowe wis genah iki barang iki. Genah ning gonmu kok. Mas pikir dong. Los pikir ae. Mau apa? Aku sak aku megah kon padu karo aku yo mbok lho wedi aku sujon piye. Wis arek gak anu. Gak jujur. Iki ceritane ngene lho, Gang. Jare awakmu tak takoni Sodik jare omonge mencarupan tuku kalung. Wes to wes. Wes darine kowe kok ana gandeng rotone iwak sing ilang itu, Geng. Iwak ilang kan jelas sak menumbane. Aku curiga, ora curiga, sudon. Wes to. Nek gandeng iso buktek nek kene. Heeh. Wes. Wes kene. Nek dhewe tak kono nang dia ngene iki. Iwak telu iki kan aku mbok sing kok. Iwak kan mbok kene tak iki telu iki. Telu mbok kek iki mbok jumpa telu buktine ki enak lek mbok kene kan mau kok wonge. Gula. Ah, kuwi diake di masalahno jeneng iwak sing nggo aku. Lah prajar kuwi, maling tiap maling jenenge kuwi. Ya ora nek iki bukti nenek lek. Lah bukti ta iwak iki sugeng. Ora iso, wis alasan. Wis mirene ageng, wirene. Ga iso, aku tetep gak trimo. Wis ujun wae ya lek gak trimo. Balane iki ne, bari kok malan kok. Lah iki lho, wis dikandani dia iki repot. Lah terus iki piye klarifikasi masalah iso? Nah, gitu. Lah, gitu. Alam toh. Lah kalung sing tukuan bojoku aku terima keterno. Ha. Yo ra iso. Iwak ya ro ya ben. Pasine iwak 300 mil ya. Iso to. Ora iso. To iwak jumlahe piro? Kayak pitung kintal ora. Lho. Eh, Pak, mbok kita apa ini? Operasi rumahnya weh? Alah, ceken! Ceken! Loh! Wes toh! Tak lolos weh! Weh, gue anjing pelatak! Anjing! Anjing! Budok! Anjing! Anjing! Lolos! Ya weh, ini gulungnya yakin anu put? Jangan tinggi sih, Ale! Ini aku tuh sih put! Wes toh, sembarang! Gak ini yuk gelom, orang yuk tak entah ini! Lah kowe kakak nombok tok kowe iki nangno nek gak iso teko ora teko. Nombok tok kowe iki. Kowe provokator iki kowe iki asine. Yo yo yo. Iki lho bukti saiki. Yo. Saiki nek ana jaksa saksi membuktikan ini gonmu. Ora. Wis masalah kowe lho, Dik. Iki wak iki wis. Wis ora mesti. Wis ngekeki sugem, wis ngekeki balu, ora wis ngekeki sapa. Buktine iki dibakar ning gonmu. Lah wis tuku karung kok di. Lah aku nyambut gawe bedino lah. Wis aku wis tuku ning gandhe iki. Makan ini aku gandhe kon rene aja telepon pun ngalake. Ora iso wong iki. Wong repot.
repot lho wong iki. Iki dicatakane wis dituju wis sumuk gawe. Wis kringet tak koro-koro kok iso. Lha lho. Udut to lek aku padha ae kok aku kok iso. Iki modal iki kira modal. Modal lha aku pirang ta mbek. Jangan besi lu tak bayar kae. Ah sedel kuwi urusan sakmu to. Ya jalan melok nyumbang. Lho di, nyumbang apa? Besi. Oke tak sumbang kok jualkan di sini. Mungkin hari ini kilo, jadi bukti lo, nila, bukti atau otentik. Baru saya lah piye guys. Bukti ini sih so memutuskan. Gandeng. Iki kok ngene gandeng gak bener ya provokatornya guys. Wes kayak sope, tetap gak terima bukti. Ya wes gak apa, wes terserah. Tak bener lo. Iya di sini. Ya. Yuk pakai pak ya tadi. Nah iki lo, aku sakai video lo. Video joy, enak video kita lo, video kita. Lepi sing sakai dengan dia band-band rumah sana. Nah iyo. Iki magic kopi toh i. Jamu. Kita sambut. Benar. Ya sih. Putri ya sakai. Tak terucap. Ada cek. Gak kesan su. Kesan su masuk. Kenapa asal kamu-kamu? Tapi sih ya lulus deh. Kenapa mesti lulus deh? Wah, wah. Ngompor. Gue gak terima apa yuk. Ini tak musuh, tak musuh. Ini berarti pangga, Cik. Ganti, pokoknya ganti. Pura iso, gini loh, Cik. Iya lah. Gue jok percaya pokoknya ini demit jagungan ini. Gas? Kok ngaku yuk bukti aksi yuk gak enak. Lu gue gelidah di rumah itu oleh. Oleh. Gak gini loh. Gandeng iki ngomong. Lungguh ta lungguh lungguh. Coba tak kasih kaso. Seneng dia iki jane. Dal ning caruban tuku kalung beli gundase aku lho. Kuwi ana-ana tuku kalung lho. Ngono to. Nek jenenge hasil wong wedok nyambut gawe bendino. Dek iki menes sak saiki rong ite. Iso tuku kalung ya alhamdulillah. Lah kok arep tuku kalung kok bar adol pas nepaki nilan entek. Nilan entek di kapan? Di band tanggal piro? Iso kok to dhuwit kok beku sik ora. Nek mau ngaji ora iso kok nuduhe gak bukti ne. Lah nek nuduhe jelas ana bukti. Bukti kok tadi saiki nek ngene. Kowe nek ngomong sok kelangan iki aku dhewe kan kowe mesti bingung. Sedih. Iya Pak Cik. Iya. Iwak kok mule bare kok. Sik to ngono. Saiki ngono. Kowe nyantai. Nek wis barang wis ilang arep campur. Arep golek ning di Amer? Ya ora ngono ne. Lah pengen golek kan toko piro Pak? Wajahmu lo wajahmu kehilangan lo kan aku wis gak mikir kuwi aku mohon mikir untuk iki tensi kuwi 300 aja lorno wae kowe kene kan kowe dhek lorno wae tensi dhuwur iki jujur iki iki dadi wong iki mau ilang ya ben ilang jujur ya le gak iki ora terima yo karepmu bukti iki tetep ning gonmu ya mbak mari kene iki wis ayo mari kene mari kene aku padha liwat entek enakmu. Ya. Nek aku gak yo entek enakmu piye? Wis to. Lah kok informasi kok kuwi kok makane kuwi wis mari aku gak do liwat, aku tuku kalung ya asline bojoku. Aku nek kuwi kok bener ngono entek enakmu piye? No. Mari ge. Tapi sebaliknya. Yo, apa-apa. Kene aku. Nek kowe iki liwat moh kowe entek enakmu. Loh, aku wis mbok nyoba tenakmu. Wis wis paling kaya enak ora nih, tak kono nek begitu banyak. Lah kuwi begitu di. Aku. Kamu punah. Kowe ora tau, tau. Wis kok kowe berarti nek bersyukur ora merasa gembira ya. Kok nek dhewe kurang, kok ora banyak. Wis jelas kuwi. Enek wong tuku banyak jadi nyowo. Ora nyowo. Bos si Seno separuh butuh banyak. Orang ni. Bukan untuk makan. Orang makan. Bukan makan aku. Coba. Aku mau makan. Orang makan dia benar. Bukan makan anak buat bujumu. Saya tak sedikit saya. Sedikit mana? Atau sampai bakal jalan. Bosuan. Kue ya. Kue nyalok aku. Anjing pelatak. Kelas tinggi. Pitung kilo sok kembus. Kau tol. Kuda. Kau sembuhanan. Kau dulu dengan guna naik pak. Pendugo, mana ni? Biasa ni kalau aku ni, betul. Belas lama aku. Aku, jadi berarti, leh banyak tu kerja kita pun. Kau ni, betul. Kamu kan yang jual. Aku tekan bujumu, bujuni di
kerja. Napa kok bisa jupuk iki? Mengganggu. Oh biasane lho. Yo ora, kowe tak WA ya ora gelem balas posisi. Gak balesi kowe ning ndi? Ah, blo yo ora. Wis bengi aku wis turu nang omah. Lah yo wis to, nyapu aku kon gugae wong turu wong kesel. Tak gugae. Lah nek kesel tak gugae nek nek apa-apa sok tak jawab. Kak intine ngene. Wis ora intine iki nek iku aku kok becine ning gonmu. Iku iki suka lho, kok ora peduli. Kok ngene. Yo. Jadi mulai ya, gandis, suatu waktu tempurannya, wongin yang rumah nanti, teni. Mas orang iso, ini kudu, ini gandis kelumpuk, ini rotot-rotot, tantang. Tapi aku ya nakal ibu jumu, kalau ini sangkanya kondi, cocik, dicuik, kondi. Masa, aku ya nakal ya, ini coba ya. Kau wes bisa tekan bucu kulit kono, ini wes tuku kalau ini di, wes kau tekan lo dewi. Bes, bes, bes. Ya, jadi kita tetap roba ya. Ya iki kok mung tadi juga. Kowe ya takon ya urup. Iya, kalung. Ya iya sudah terima masa sujud. Usus sujud marang Allah. Bu. Pegel ya pijet karo. Rasa de kowe. Masa mau ke utang pun tak sorocok. Usah usah utang kowe tak berak iki wong e. Kok iso ngaru aku lho. Kelaku jadi, aku juga ngaku ya. Kowe nek pegel gak pijet karo Pak Jamal. Karo bekam kok ngene lho. Gimana ya karaktere wong ada gede gede. Ya lho iki kok. Wah, kowe nek gak semeleh pikiranmu le. Kong semeleh aku jan. Kowe bar loro lho, elek-elek kowe. Ya rasane aku. Ya rasane. Kayak iso iki. Padahal kene iki wong pas pas apaan, Bu? Iwae. Pas apaan, Bu? Wah, kan pas apaan, Bu? Lingkar ya masih kering ya. Orang oleh. Kamu itu salah le. Ojo buk pangan opo. Salah iya balu kita buat ni sampah. Mau opo? Dijukui mangan. Ini urus sampah bukan. Aku teko. Aku urut teko. Misal barang, misal teko. Ojo cewek tanggung pilihan sih. Wes wes. Lor ki, anu lor. Ini rombar. Kita tetap cek. Yo mulut. Kita geger padu gejak. Seri piro ke berlanjut lanjut jelas nak ngomong teko. Oke. Tetap stay di channel Dian Kucing. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share. Sampai bertemu di Padu Gejak yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.